Iki mantar lo kayak di rono lo. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hei, bunda. Kau kok penak men, parkir sini. Mak, kau mau kupon no? Kupon nih, alat lupa sih kau, rasa kupon kupon. Tapi untuk ngono, kau hari di luar lain dua apa ngono? Kau untuk, ya we. Dan Buting, aku tuku ngom berabuan apa engku. Beneris. Kau aku ya. Ya Allah. Kamu bakal kono apa ya? Ingin di madepe lo kak pena. Anten orang ini lo, ini lo. Mireri. Udah jalan tak ngelo. Tepuk tangan Riz kalau. Ayo Rana. Gok kono lo Mbak Rafael. Duh, katoke mulai mlotro. Yo ora apa-apa. Sing isor dhewe sapa? Kuat ya aku gede. Wala, mato kuwi wis ngalamat nih. Jadi mata sing isor. Sing gede apa sing cilik iki? Panas ya. Udune katoke iki rangkep-rangkep. Jadi anu di kiri dikit juga. Ya, kedua yaitu adalah Mas Dimas. Syukur juga ngasih kene kok enak. Mas Nandu. Monggo. Nggih, Dimas ndi? Ya, Mas Nandu, Mas. Sing duwe mela. Dimas lho. Ala yo apike yo. La ilaha illallah. Oke, bisa lah kasihan. Ayo ben yang ngisor ora usah dikathoki neko-neko. Ngono ae. Aku sampai melok nginang. Oh,
Tapi nek pengen nganu mbak, ora abot sing ning dhuwur ki nyekel pring kuwi. Dadi ngisor ora kaboten. Ya, ngisor yo ber ngisor ae. Dadi nek ora katoke ora mekek. Contoh ini dipateni gak kena leh. Kena jane kok dibangun ae. Koe kon sawala wae lho. Wis sero. Continge berisik. Ras. Oke. Ya iki iki gak ana sing tuku. Patatan dene ora ta. Melok mengkar mengkir. Ya itu. Ora telo. Ate umop yo ning awak. Ayo Mas, semangat, hari semangat, monggo. Hati-hati, Pak. Kalau sing anake wiwit gedhene nek ning dhuwur. Nah, kok boten iki. Ya, kalau mandhar iki anake wiwit. Ya ora kuat. Kuwi katoke kok ya mrotrok neh, cret. Duke karek sawong, karek sawong. Udah ternyata. Ya, aku selanjutnya. Mas Raka, Mas Aji. Aris, Reneris. Mas Rindu. Mas Rafa, Mas Gita, ayo Mas, Mas, kalau ngantek menang, ijat tangan ya dua Mas. Wah, rasak mendir-mendir gue banget piro. Iyak-iyak cak kuwi yo yo. Harus dibawa untuk dijadikan anak pemata tenang para panitia. Wah.
Sing becak iki lho, mae kulonan. Ayo mleh. Yang gak ikut juga ikut kebagian dia. Para penonton juga ikut. Metu kene. Kene lho. Nanti terakhir. Ayo mulai. Wes mulai aku matur sik ya. Ya mulai hati-hati. Oke. Wes kalau sing ape melok royok dhuwit ndak melok ya. Wes aja melok nek gepeng. Ayo mulai. Mbah, Mbah mantuk, Mbah. Entuk apa iki? Ayo. Ayo. Sing tumpuk-tumpuk iki gawe wong. Macam aku. Mulai. Wes aku pek lagi tamune mulai kan ni. Nari, Riz kemang kau sot apa Riz? Riz nyari. Bila apa gimu? Ipet apa gimu? Neng cendang mang. Ya Allah. Wes saya. Bapak di. Mengdia nak barungan. Walah.
Sek pawan dikel. Ris, iya Mbak, aja nyabrang, aku sing nyabrang. Ayo Ris. Ayo Ris rene Ris. Apa Ris? Mulai.